Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu sampun ana ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang pantes pinundi saha kinepeten. Panjenenganipun para piagung darahing nata, para sarjana sujaning budi, para pangemban pangbating praja, para satriyaning nagari, minangka panduming para kawula daksih ingkang patus katuran sagunging pakurmatan. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para paraya wira wiyata ingkang masudi ing reh kredaning budaya mring karya, para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma miwah para kadang sutrisna muda werda ingkang pantes sinudarsana. Menapa dene para tamu kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Kanthi linambaran pepayoning budi rahayu miwah ngaturaken sewu agunging aksama, mugi pinarnga kawula hamuga wiwaraning suka wenganing wicara duwaraning kandha. Nun inggih mrada pawit saking keparingipun ingkang hamegukati kawula piniji hanjejeri minangka pangandaliwara saperlu mratirasaken murih ranca ing titih laksana adicara ing pawiyahan ratri menika.